jroning kewok mandi kobong lantang pengi. Wong opo iki? Loh.
sebenarnya. Kuru mercece ireng ampuh menue. Wah. Rambuté dawa kaya jaran sawo. Patih Udawa. Udawa ya. Jeneng dawane Udawa. Parak. Haswa Suta Utama. Haswa jaran Suta anak utama apik, anak jaran sing apik. Cangkemmu. Aja nyandak daging waras. Dengo sing dadi kuwondo maju kok giateng dasmu. Mundur. Wong Banjar Sari. Banjar Junut. Yogi. Yo. Hilang nyawamu. Hilang yo ben. No. Rumuh. Dadane murup kaya meteor. Sawo. Bocah pringgondani Gatotkaca mosok pangkling. Welah, aku gabung rong keri iki. Biasane udu iki ana. Ayo. Tanding ana Pak Dewu Banjar Junut. Yen kowe tanding karo aku akeh remuke. Sapa sing remuk aku? Yen pancen wedi minggat tinimbang bali wirang luwe becik dadi batang maju yo. Awas hup podiar ile ora popo edian hup ile ora popo edian ile urung uyo. Oh, Dile, rapopo, genti pakmu gedele. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Dawuh, man. Oh, Dile. Ayo, antemo. Pecah diadamu. Ye. Pecah diadamu. Hei. Ojo seru-seru. Hot. Piye wae ngono.
Iya. Piwo ora apa-apa. Hah? Piwo ora apa-apa. Melok tenan. Piwo ora apa-apa. Gloyoran aduh. Lagu gloyoran ra perkara kok antem mergo mau diumbeni karo citraksi merasuk ya wisan. Tua orang yang manusia siapa yang usus usus dewi? Antemo, yuk sira, sira, hop, nyododo, ye, nyododo, wah, ha, geger, wedian pamer, hor, as, sira. Apa sing pamer no emang dapurmu tok sing wani nyosira nyosira nyododo dimakne nih dodo dimake dodo ni ulanok dimake lani nyododo sing suwe nyododo geger waduh geger panunen waduh. Ayo nyo. Ayo ketok no gegermu jadi ketok pedut bangkekmu. Nanti gegermu no geger. Ayo dawo man. Lah lah oh. Mutiar koe mutar koe mutar kowe mutar kowe mutar aku hop no eh ha hop hop ta ta dawuh man. What? Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Kan runing kewo mandi kotun selang perjanipun kan ketaman brojo pripun man kula mengatakan kali sampeyan jari ini Yayi Duryudana wis pasrah bongkokan kalan Baladewa dene mboyongi Ratu Ndarawati marang Nagara Ngastina. Lah kok semune para Kurawa nyepelekake karo Baladewa, aku rung nganti tumandang, rung nganti jumangkah, rung nganti makarti, parandene jingkrak-jingkrak kon makambang malah gawe gendro gawe geger bantahmu gak poco bakak. Ngoten iku padha karo sampeyan nyepelekake karo Baladewa, ngilani kali dodo kula, ra percaya karo wangan bundro. Ngapunten. Yektasipun para Kurawa menika kala wau badhe ngreksa dumateng paduka. Paduka menika Narendra Agung. Kok tindakan dhateng makambang kok ijen tanpa rawang menika ndak malah nyuda kawibawan. Pramila nyuwun pangapunten ing nyatanipun jumbuh kalian gambaraning manah kula mboten sedengah menungso saged nyaket kalian papan pasaryanipun Sri Kresna yang mapan wonten makambang. Kuwien wong liya kuwien para Kurawa wong liya braya nanging aku iki kulit daging aku iki kadang sepuhe Yayi Prabu Ndarawati tan wurunga bakal sumisih kabeh bakal bisa widodo ning sambiko langgir prapta ning papan pasaryan Yayi Kresna. Inggih menawi paduka ora perlu mbebecer waktu ndedawa anji
Kurawa ken mundur ken gulungi genderane bangka igamane. Yen nganti wong Darapati ngalang-alangi Ratu Mandra babak tidak. Ayo, Tiaki, Udawa, Gatot Kaca, janji ora nyimpang ora minggir, tetangga wong Mandura dadi ndang piye kowe. Kakang Udawa nggih. Nggo wedangan mawon nggo. Golek angkringan ngopi karo ngerokok kedul-kedul. Lha kula kalen jenengan nggih kewajiban ngreksa dumateng sarinipun Sri Kresna ing mapan wonten Makambang. Nggih yen Kurawa kula sagah ngrampungi menika yang majeng sesumbar bengok maciyo-ciyo boten wonten sanes kejawen namung sinten kemawon kula boten wedi rawe-rawe rantas malang-malang badhe kula tatas aja kok amahe menungso dewa mudhun mbok kaman bledhek kula boten wedi sinten sing teko mriki lho niki Kaka Prabu Mandura Prabu Baladewa gak salah ta ora yo kuwi kok liyane Prabu Baladewa mboten niku. Kulo sampun mundur gatuk kocok mabur nih waktu komigo malang nanti kan jember bareng nih Migo malang buatan kabupaten malang buatan yang jenengi Migo nih Wongso borongo jari rian yang mapan wonten widoro kandang rumin jaman tasinem jengandiko meniko ingkang sepuh piyambaknya nersa ngendale nih Prabu Baladewa mangleren nanggini buta judo. Pemongso liyane ya wani karo wong Mandura ni gak bahaya ta. Mela kabeh do lunga aku melu lunga tegese iku yen nganti ana dukane Sinun Prabu Ndarawati tan wurunga sing ditukani ya Udawa wis mudar mbok wis adepane wong Mandura. Ayo sapa sing wani ku mlebang sapa wani kepok polo dewa tandiru. Tutup nyomangolo sokro praupan brabak branang kaya kembang morawaryen kasumeto merang seketeng muruk dahanane. Udawa Pati Udawa. Nggih sinuwun Mandura sungkem kula katur. Yo. Ora perlu nyembah karo aku. Kene iki dudu papan nggih tata krama nanging aku sing baku enggak rikat tumeka ana pangarepane papan pasareane Yayi Prabu Darawati. Yen kowe arep ngalang-alangi mara gage ketokno dadamu ketokno kaprawiranmu, kira-kira Baladewa karo Udawa luwih digdaya ndi? Nadyan kaya ngopo lan kepiye medine melak mripatmu? Kresna ki adikku, aku iki kadang sepuh wakili wong tuwa, ya gene kabeh padha petentengan ngene. Sinten sing petentengan kula nyembah ngoten kok? Kowe iki ngadeg nang kene ngalang-alangi Baladewa. Sinten sing ngalang-alang kula bali ngeterne jenengan nggo kula sowanaken wonten papan pasareanipun Sri Kresna. Sinten sing ngalang-alangi? Lho. Dadi ora ngalang-alangi Baladewa napa wani kalih jenengan? Wong sementen sak lapangan renek sing wani kalih jenengan. Arpe bantah kalih jenengan ya ora wani, arep debat ya ora wani. Mergo sampeyan niku dekengane Bu. Wonge teko. Wis dawanan tekan ndi-ndi iki karmu kuwi? Mboten. Terno aku. Terno aku ana papan pasareane Yayi Kresna. Yen nganti ora jotakon dosa kalungi nenggala. Nggih, nggih, nggih. Sing sabar.
kula terke monggo mboten wonten ingkang badhe menggak dumateng paduka. Yen Kurawa kula penging merga panjenengan kok gudange kamurkan lekane kanistan. Yen nata Mandura menika lak kadang sepuhipun Sri Kresna. Lah iya, paduka menika wakile Sudarma, wakile bapakipun Sri Kresna. Lah mula saka kuwi. Ayo, nggih. Ternaku monggo. Makambang nggih. Dados Makambang niku wonten pulo alit ingkang mapan wonten tengahing segoro. Terus sarinipun Sinuhun Prabu Ndarawati teng tengah pulo nika. Walaupun ketinggal nika. Yo. Yen aku ora bakal gigrik, nggih paduka menika kadangipun sepuh. Ora bakal ana walat, mboten enten sing walat. Yen wong liya ngoten murang tata teng mriki mbok menawa kasangklating daya pangaribawa saged wae nemahi rubeda apes tenan. Nek paduka menika kadangipun sepuh awunipun sik dhuwur jenengan. Lah iya mulane kuwi. Ha nggih. Ning nalika badhe sare menika Sinuhun Kresna sampun meling kaliyan kula. Pilih meling. Pilih meling. Yen Baladewa teka kene mengko supaya ora ana sing ngalang-alangi. Mboten wonten. Meling kaliyan kula Kakang Udawa. Aku iki ora bakal turu lumrah ning nindakake darmaning kadiwatan. Tegese aku mengko bakal nggayuh nugraning Gusti nyuwun wangsite Bathara. Anggonku turu ora turu lumrah aku bakal matek aji bolo sewu utawa triwikrama. Triwikrama. Triasuti lho, triwikrama. Triwikrama dadi buta gedhe niku lho. Lanjut. Upamane ana wong sing bakal gugah utawa nyedak anggenku turu yen kena elekno. Ewadine ora kena ya wis karepen. Mengko yen ana bebaya, ana walat, ana perkara apa wae, ana daya apa wae sing dadekake wong kuwi mau keserakat, wis ben dirasake dhewe sing baku kuwi ngelekno yen ora gelem ya sarben. Nila menika tiyang sanes teko kene nyedak menika walat, paduka menika kakangipun. Kadangipun sepuh wakili Sudarma, Sudarmanto, Sudarma. Sudarma meniki badhe mboten badhe napa-napa. Ora bakal kualat. Apa malih wong jenengan kadangipun sepuh, ngeng Rama lak sampun sida Prabu Basudewa. Jenengan niku dipundi-pundi kaliyan Ratu Ndarawati. Oh, menawi badhe nyaket wonten ngarsanipun Sri Kresna mboten dadi napa, malah kula terke mriku mboten napa, mboten badhe kualat, mboten badhe wonten napa-napa. Lek tiyang sanes, oh, yen nganti tiker tangane, nganti ceklek sikile aja nyalahke sapa-sapa ngoten niku. Mila saking menika, Sinuhun Mandura. Sinuhun. Sinuhun. Halo. Aku pun halo. Sinuhun Mandura. Iya, iya. Enggak, mah. Mah. Enggak, mah. Enggak pun caket, enggak pun ketok Makambang ini numpak perahu tekan pulau mereka. Mah, mah, mah. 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 Alah engko dilu ae. Mah. Ora lara, ora lara. Mah. Mah, mah, mah. Tinimbang aku kesangklating daya pangaribawa, malah aku kualat. Mergo tata gelarke Ratu Ndarawati pancen adiku nanging titis sing Bathara Wisnu. Yen nganti ana apa-apane tanpa wong bakal getun keduwung tembe wrine. Niku lho tiyang sanes jenengan mboten napa-napa. Engko kok mah, mah, mah. Tak dupak raimu lho. Dari ajeng mriku nggugah. Rika lan mboten saged nikah mangke malah sare ten sebelah sebelahipun Prabu Kresna mbok menawi saged ngimpi ngeloni Luna Maya. Kuwi wayang endi Luna Maya kuwi Mas? Mah, mah, mah pripun kok to? Mah. Tinimbang mengko ana apa-apa malah aku gelo. Aku malah kuwirangan, aku malah keslangkating daya pangaribawa aku ning kene wae. Lho, lajeng nopo? Nang kene wae jagongan karo kowe. Jajan rokokmu apa? Mulai gamu lho. Apa-apa anggar rokok jalur kancak nih rasanya. Neng kulo tenggu dibilang sangu rek. Tenggen tas kulo rek pitu enten. Rek
Sampun kowe luwak, aku tak melu apa broto melu prihatin ora mangan, ora ngombe, ora bakal nindro. Sisan gawe tak sramakake muga-muga iki mengko aku bisa antuk daya kalepetan katrimane Yayi Kresna mapan ana ning kene. Ratri gumulung mangrempaking wadya. Mangrempaking wadya. Magiri reh ronang kono, ranang kono gawe gelar. Utowo, wonten dawuh sinuwun. Ayo nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa meminta marang dak ingkang murwendak. Muga-muga mengko umune Yayi Kresna saka Lendra dadi calon pepadhang rahayune bawana sak isine Kakang. Adikku katut koto sendak tompo wong pringgondani pangestu kumoro gargi tampan ono nunindi kurawala nanggin klo mundi mugian dadosaken jimat katon sumengko peteng kang guwoyo semunipun badhe wonten bab ingkang badhe paduka dawuhaken apa bener keporo nyoto lamun tawa Prabu Ndarawati ripalungguhan iki tapa sare ana ing makam bang kene nunindi kasinggihan nganti kapan anggene wungu. Nyuwun pangapunten kula piyambak ugi mboten preso. Kula mboten ngertos babar pisan Kakang. Yen pancen kaya ngono tak entenane. Sak mangsa-mangsa panjenengane wis wungu saka nendra, aku bakal petung karo wong Ndarawati.
Yeah.